Man iku sapa? Anta utawi sira. Fayaqulu mongko nuli ngucap sapa malak, ana utawi ingsun iku alfarohu bungah, wasururu lan surur utawa nggih sami maknane ya bungah, waladhi lan wong adkhal tahu kang lebokake sapa sira ing faroh ngala akhika ing atase dulur sira al muslimi kang Islam fidari dunya ing dalem kauripan donya. Aku iki rasa bahagia sing mbok wenehne ning dulurmu, ning kancamu, ning tanggamu di saat kamu masih ada di dunia. Jadi kebahagiaan yang sampean berikan kepada orang lain niku benjing teng akhirat niku dirupakne malaikat-malaikat sing mendampingi sampean. Wa fi hadisin lan iku ing dalam hadis. Wa fi hadisin lan iku ing dalam hadis akhara kang weneh ngani Nabi cinarita ngani Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dzakara wa fi hadisin lan iku ing dalam hadis akhara kang weneh ngani Nabi saking Jeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikrun utawi nutur dzakara utawi nutur sinten Jeng Nabi lafdon ing lafat akhara kang weneh rupane idkhalu sururi utawi nglebokake bungah-bungah memberikan rasa bahagia fi qalbi mukminin ing dalem atine wong iman utawa wong mukmin iku khairun luwih bagus min ibadati sitina katimbang saking ibadah suwidak apane sanatan taune. Jadi sampean memberikan kebahagiaan kepada orang lain sing mukmin niku luwih apik katimbang sampean ngibadah selama 60 tahun. Saniki umur sampean pinten? Ibran niku umure pinten, Bran? Nah iki lho, aja malah membuat orang lain susah. Jadi sampean membuat orang lain bahagia niku lebih baik daripada beribadah 60 tahun. Penak lho asine lek sampean ngerti. Wis dirubah sakniki sing gaene jahil-jahil aja jahil-jahil. Wa fi hikayatin lan iku ing dalem suwijining crita Anang Abdullah sak temene Abdullah bin Mubarak iku ro'a pirsa sinten Abdullah bin Mubarak farosan ing jaran. Yubau kang dendol apa faros fisuki ing dalem pasar biar baina kelawan 40 apane dirhame. Suatu hari Abdullah bin Mubarak melampah dateng peken. Terus pinanggih tiang sing ngedol jaran. Lah jarane niku dijual dengan harga 40 dirham. Padahal asline pamianu ngoten iso payu ngantos 100 dirham. Niku cuma payu 40 dirham dijual dengan harga yang sangat murah. Fakola mongko nuli ngucap sinten Abdullah bin Mubarak. Pak. Teng napa jaran sampean kok sampean dol murah ki lho? Sebabe teng napa? Bismillahirrahmanirrahim. Ma utawi apa suwiji-wiji. Ma utawi apa suwiji-wiji arkha sahu
murahake sapa sira ing faros. Kila den ngendikaake akhire dijawab karo sing duwe jaran fihi iku ing dalem faros. Niki cacat jaran kula niku lek dijak perang ora gelem mlayu. Gene napa bengok-bengok ning panggonan sing teng mriku ndak oleh bengok-bengok. Beker-beker teng panggonan sing teng mriku ndak oleh beker-beker, pokok niki angel diatur, ndak kenek diomongi jaran iki. Jadi lek dijak perang ndak gelem balap akhirnya ketututan musuh. Dijak lomba ya ndak kenek, mlakune rindik. Fihi iku ing dalem faros nguyubun utawi pira-pira cacat. Kola takon sinten Abdullah bin Mubarak. Ma iku apa dalika utawi mengkono-mengkono nguyub. Kola ngucap sapa Malik, Malik niku wong sing duweni jaran. Layak du ora mlayu apa faros. Khalfal ngaduwi ing dalem burine musuh. Lek neng perangan berarti ya musuh perang. Lek teng perlombaan ya musuh karo kanca-kancane ngoten nika, lek dijak balapan ndak iso banter, mesti carry. Wayakifu lan mandek apa faros hatta yudrikuhu sehingga nututi ing faros apa sapa al ngaduwu musuh. Wayashala lan beker-beker apa faros. Wayasihu lan bengok-bengok apa faros fi maudiin ing dalem panggonan yuhtaju. Nah niku termasuk napa? Fi'il mudhari' sing mabni majhul. Jadi duma awaluhu wa futiha ma qoblal akhir. Den yahtaju niku butuh, lek yuhtaju den butuhi. Makane sing mempeng lek belajar nahwu. Yuhtaju kang den butuhi fihi ing dalem maudhe apa ila sukuti meneng. Niki gene bengok-bengok, beker-beker dateng panggonan sing teng mriku ndak oleh bengok-bengok. Kola dawuh sinten Abdullah bin Mubarak. Oh iya iki berarti jaran ki memang akeh cacate. Hadza utawi iki faros wa ya hadza iku ghalun. Oh ngeten. Barang wong sing duwe jaran wau crita teng Abdullah bin Mubarak nggih, lek jarane kala kakean napa kakean cacat. Niki gaene lek dijak perang utawa dijak balapan ndak iso menang, mesti ning mburi. Terus niki gaene bengok-bengok ning panggonan sing wayahe mboten angsal bengok. Terus Abdullah bin Mubarak kan sumerep ciri-ciri kuda yang bagus, kuda yang jelek niku kan Abdullah bin Mubarak kan sampun paham. Terus dawuh ngeten. Hadza utawi iki faros wa ya hadza iku golun larang, iki asline jaran larang iki. Fatarokahu mongko nuli ninggal sinten Abdullah ing faros. Fastarahu mongko nuku ing faros sapa tilmidhu Abdillah bin Mubarak, murite Abdullah bin Mubarak. Akhire jaran kala wau dipun tumbas santrinipun Abdullah bin Mubarak. Barang pun ditumbas jarak beberapa bulan, falama kana mongko ing dalem semangsane tinemu apa yaumul harobi dinane perang, baroza mongko ngedeng niku ngetok apa hadza iki faros. Wa amilalan agawe apa al farosu